Sempoyongan laku nih ronggo sana pasih deleweran keringete kowe sapa kowe duh pukulan Batara Bayu kula nyuwun pangayoman pukulan sing mbok celuk Batara Bayu wis sapa iya lah paduka laksam yang prabunca dewane angin dudu aku manusa lumrah jenengku Bratasena hello Raden Bratasena putrane Sinuhun Pandhuswargi. Yo, aduh Gusti. Aduh Raden. Kula rewangi playu lampah kula krana kula dioyak ratu sesembahan kula. Ingkang karemongso daging manungso lagi teniki kulo badai ditadah coro mongso labadu paduka badai tindak pundi Raden aku harap golek segorong pelang banyu sak kendi kanggo adiku kembar sing lagi keluwenan ing tengah alas nanging bareng tak pikir kue disik sing tak digeki Leripun kados pundi Raden? Aja wedi. Aku ijole. Duh Gusti. Matur nuwun anggenipun ngayomi dhateng kula. Ugi kula yudanipun andhaharan kagem ingkang rai kula ingkang badhe. Aku rancaluk pun beres. Sang Sri Hong Dedeh Wang Karung Kolodro Mas Patek Rojo Dewaku Iki Wano Wong Kedidur Ayo Gaging Aku Sopo Ang Dadiaranku Ojo Pepalang Aku Kukwe Wah Aku Bratasena Kue Sopo Aku Prabu Boko Harapmu apa? Golek ibu lon lalonku. Orang-orang kita menjangankan lumayu wono kene. Bulon laronku
Udadu kidang menjangan nanging resi jeropo. Prabu Boko ojo kok pong cilik sing ora duwe daya apa-apa sing mbok sikur karepmu aku wae jole masuk tiwas kebenaran malah oleh sing lemu aku ora sidro apa wong kurutan urung lungtok mantuh gaglak limpamu nggo gantreng gasmu. Thank you.
Yudha Jaya Binangun Surwa Sudira Janing Kantat Swabrasta Tekaping Ulah Dharma Suti.